aku mana. Bahasa begini. Bahasa zaman-zaman saiki ya. Apa ya? 1 jam kemudian. Oh iya. Bahas arek wedok ae gini lanang aku gitu ya. Jam bahas arek wedok zaman biyen saiki. Perbedaannya arek wedok zaman biyen karo saiki. 5 fakta cewek zaman sekarang. Siji. Oke, siji. Melanggar jam malam. Iku arek opo melanggar jam malam? Arek wedok sing nakal-nakal saiki ngono biyen po. Mari magrib dikombong makne. Arek kos iku ta? Yo arek kos. Oh, arek kos iki. Jangan jane mari magrib wis. Mulya. Kamu arep bekno. Oh, yo gak ngono biyen Iya, diwedeni. Iya diwedeni. Ono Botoro polo. Opo? Polo ijo. Buto ijo. Iya, berantong. Kabeh katutno ae. Falak. Falak iku. Apa hantu kekinian Falak. Terus iki Lho jelasno. Iya. Sing malam iki opo? Jam malam bedane iki. karo ngene. Iya pas iya. Bedanya Beda-beda sama. karena apa Mau jalan didelok sing saiki. Kon iki ketara rek browsing lho. Ketara rek browsing. Kon iki browsing. Peran. Aku jenenge sing arek goblok. Goblok kating goblok iki. Saiki Yo ojo kena-kena lah. arep saiki ku yo. Yo. Iku. Sono ngepres. Celana ngepres. Ngene. Terus sing kudungan lamine ngepres. Ini gede. Bokongi cokan ora ketahui pisine cap sak jero yo bonjaro kabeh ngarep metu untung. Wis ceritane kok ngene. Iya. Aku iki lho, ngono arek loro iki lho. Kok iso nang Emang yo bukan ono pedang banget iki lho. Kok iso arek loro kok delok awak dhewe arek loro iki ya. Iya. Iya. Kok panteng ya cah iki lho, sing topian lho. Lah. Wong perainan koyo kelas cangkir. Kelas cangkir. Ini Kedua apa? Sing kedua. ngerumpi rasan-rasan. Arep saiki yo. Mendengar rasan-rasan karu-karuan wis lambe cepak ngidul mulun ngetan. Iku wong nganggur Pak. Matahari terbit terbenam. Matahari terbit terbenam iku piye misal? Ya sampai matahari terbit sip-sipan ya bulan sampai rong sip paling iki matahari paling ngerumpi. Iku apa pirang jam kerja nih? Diklipan Ini roh zaman wis sak umume lah UMR Mojokerto. iya gua meru Mojokerto iki nang Mojokerto ta Waduh ya UMR kok tahun di Mojokerto ya saiki berani gila-gilaan pencilaan ya kok arek dhewe ngene iki lanang bro maklum berarti rokok-rokokan sih enggak rokok ini ojo njalukan kon gak njero oh iya tapi mengasihi teman itu api Iya. ya sih enak tenang sih tuh kota kayak lanang pencilaan ini iki ajar ya sing pencilaan ngomongin banter mencoba ngalor itu ya enggak di ini wong dari nyalano sing ini masa iki jan ngomong kabeh wong saiki gak mencuan iso ada wong saiki terus iki ono meneh mencari insom lho lho insom malah anak saiki iki lho tulisannya apa insom income wae cok income cara bahasa Arab itu pemasukan oh iya aku yo maklum Jawa ya apa oh ya Jawa ya ngene iya kudu jawani ngetren iki ya iya tunggale arek cah-cah kuwi lho terus ya apa nah yo iku mencari income iku masukan jadi
Jadi arek saiki matrik. Iya iya. Tinggi. Zaman ada janjinya bisa omong tuh gini. Dik mau kemana? Ya apa? Mau ke rumah teman Mas. Lek senyum-senyum kepala nunduk ini sopan ya. Jadi kali. Gua arek biyen iku, arek biyen. Kalau gitu saya antar ya. Marono. Ya tung pian. Gak usah Mas. Deket kok. Lek senyum manis. Bener. Manis. Saya Allah deket aja kok. Ntar ada apa-apa gimana le. Terus. Boten Mas. Mungkin malah kali sampean. Malah engko ono apa-apa gak enak didelok wong-wong. Oh, ngono wong piye. Karo isin-isin ngene. Tapi sing lanang enggak, Mas. Udah kayak antar aja. Sangean kok sing lanang iki. Biar aman sok-sokan. Terus. Boten Mas, iki cek awan kok gak apa-apa, cek akeh wong. Lalu sing wedok ini. Karena sekarang begal gak ingat siang atau malam. Wow, sok-sokan gaya. Boten Mas. Rotok jempol. Iya. Soale maksa sing Terus. Loh, Baru sing lanang ngomong. arek jaman saiki, Ya udah. Ntar ketemu begal jangan salahin Mas. Wah, modelin. Kayak ruru begal itu kapan? Rek bedane arek jaman saiki. Iya. Bedane arek jaman saiki yo. Iya, lek harus hari gape ya. Ya arek pian gape ya boleh. Zaman ngono. Yo ngene iku engko gak gelem ngono lah penting arek iku dipaksa. Iki ya apa iki? Arek jaman saiki. Iso deh. Oh, iki zaman pian iki ya. Ini ngomong-ngomongan jangan pian ini. Cowok ya, cowok ya. Jaman saiki kok. Yo, zaman saiki lali. Jaman saiki. Sing cowok ngomong, aku cowok iki cewek. Boleh ra oke cowok iki. Mancuk lah. Ini sudah ngarepe wong loro iki. Ngarepe wong loro iku. Cari ML iki. Oh. Enggak Mas, tapi pengen. Enggak Mas, tapi pengen. Yang bener enak loh. Hah? Mosok Mas? Iya ta. Wes enak. Ayo dicoba di ae. Mosok Mas. Kok nek ketagihan piye Mas? Bukan dong produknya. Enggak Mas. Oh. Ini. Alah, padahal makmu tiap hari kan makan lodeh. Gitu lo. Iso sing lanang lek ngarahin ya Allah. Langsung akhirnya yo engko yalah ngono ta Mas dicoba temen Mas gak apa-apa lho akhirnya sing wedok yo gamen zaman saiki ngono Maunya apa lo? yes gak apa-apa Mas sampean coba sih karo aku karo mesem-mesem isin tapi yo gelem Ayo dek gas. Oke wis. Astagfirullahaladzim ya Hancur Allah. gini ya. Astagfirullah. Terus ya jadi terus no tambah urusan itu wong. Bejo Nandur. Ya kesimpulan. yo kesimpulannya arek zaman saiki beda karo arek zaman biyen kan yo biyen niku ya apa arek iku ngene iku lah arek biyen iku lek arek zaman saiki wis kena teknologi ngene iku wis ngene oke ae jadi yo ngene iku lah arek zaman saiki bedane karo arek zaman saiki Terus gimana ya? iya Ya wis. Jang. Halo. Oke. Assalamualaikum. Loh ya. Guru ya lu. Loh.